Gulang-gulang hukum. Hukum bertanggung jawab sampean, masa harus dipenjara seorang pejabat. Wes hari kaya konon mesti lagi. Pada karena kita kudu nekat. Kakang Kyai Suraji. Ya Isun. Wis dadi pilihan ketimbang kita manjing penjara. Celah sing mengko bakal buka ning kabeh para cucuk sing setia karo upelku Mas Nun. Resikone Kakang Kyai Suraji sing bakal berhadapan lawan Wedana Karpi, Wedana Sindang Kakang Kyai. Lamonan pinija sing dikarepening Suraji. Ya, kayang kenen mengkono termasuk lawan Wedana Karpi. ya mengkono. Termasuk pada baik. Apa kok? Dudu Kyai Suraji sing bakal bertindak Siapa Kang Kyai? karo Wedana Karpi. Rakyat Sindang, rakyat Pamayahan sing bakal ngalang-alangi tujuane Wedana Karpi. Blang, Ulang. getih warnaning abang. Ayunan dikerambi abang ukur kekuatan barisan para cucuk pemuda sing Pamayahan, sing Sindang lan sekitar. Maju kabeh para cucuk. Wis gila hormat sira Karpi. Ukur Kyai. Lambi Hati Kyai. Maju. gondenge Kucing. Hati-hati. pantes Tanggung jawab Kyai. Di prayogani. Mangga Kyai. Ayo liren Kyai. larak lirik ning mata Ayo rakyat. Tanggung jawab kula karo sampean ya. Sing singaken lengan baju sampean. Benar apa Kyai? gawe ati gembang ning bocah wadon sapa wonge kang ora pandake dana ning bocah wadon menger yen bengesane sapa wonge kang ora pandake dana ning bocah wadon menger lambene kepundung abang lambi abang nganggone pantes temen geger singaran turunaken kucina ngene ngangkane untung-untunge kudan tiben mantune Kyai Suraji Bener. lamona Apa Jawa? dudu mantune Kyai Suraji bakal hibur jagan. Ya bener. Kokon pada turun, kucina, kokon turun. Padahal mah kuku bijaksana. ini mangkane Wak, Nen, kin mah amber kandane enak, ya, panjake kondiren, bener. sindene digawani tanggul-tanggul. Anggo apa? Wis tua Rudi. Ayo Wak. Hup, hup. Digawani tanggul kali di bandaran Cimanuk. Paus nama ukur 10 perak
artinya singaran kewajiban ya belegah. Nah ya bener. Karena singarannya kita wong bujang Bujang. kudu patuh perintahnya majikan. Bener kuno. Padahal mamayahan lagi geger. Oh, geger under. Geger tentang penurunan KUOO. Kuwu oo. Iya, Sampai- KUU diturunakan Rudi. Bener. Sampai melu demo roh. Wah, sirake melu demo. Melu demo. Sirake masyarakat di si melu demo ku. Ay dudu masyarakat bagian pendukungnya kuwu oo garang ya. Iya. Jampen deleng duit, Pak. Loh, berarti sirake mata duitan. Ya yang dipai, jarang rezeki kok jadi tolak. Berarti sirake golongannya Kang Dawa ini. Jadi kita mau kodok kegawaning garu. Iya, Asaleku. aweli-wileku. Oh iya. Karena ndeleng duit gede, Ah. jadi sirake kegrumus ning duit gede konon. Iya, rek kodok kegawaning darum. Jarum. Iya, Jarum mah bocah anak kuno. Sing melakukannya kelewane kah? Coba kok. Ya beli. Hari darum-darumnya yang rengwerus inget nih anak-anak mula ku Rudi. Nah, barang priwe segini ki wak keadaannya ki. Waduh, alhamdulillah Rudi. Iya. Angger basing nangan-nangai Kiai Suraji. Ah, ya bener. Untung bijaksana nih uang ortuane. Ya iya jarak wong bener ketenger. Lah wong salah. Pasti ketara. Alaili lebak. Paran yang banyu. Beli mungkin kan gunung dhuwur genai banyu. Ya beli mungkin. Oh pasti nih lebak-lebak Lebak-lebak Mulanya kita ke barang sekin mas senang Rudi. Iya. Senajan kin lagi gegerander kayak kenen tapi kita digawe gembira. Ya ya kudu. Digawe senang. Ya iya. Oh artinya kita berkah. Artinya kerja semangate Gusti Kiai Suraji. Iya. Priwen-priwen gayong mertuane. Ya iya ala ulu. Ku bagian mantune Cina gayong Cina bijaksana. Ya Cina bener. Ku ajan delang kita wong Jawa. Arti kalakue beli bener. Iya ya Iya boleh. Ya kaya darumiku. Ya iya. Loh siraku mono maning. Masa kerungu aku. Iya mulane. Assalamualaikum. Mama Kiai tak kudu. Anak tamu. Assalam. Rudy! Rudy! Arya Soma! Lala! Rokok kakak suaranya dingin Arya Soma! Dan panjakku. Priwe sih. Tamu nih duduk tamu pendeta, duduk tamu denawa. Di kokone aku bakal assalamualaikum angkatan jaga melayu. Lah kok angkatan. Assalamualaikum. Lah. Ya Allah sesek. Ayain bae mertamu pengennya ditabui. Endi si tamu aku? Ladeni tamu edan. Hari tamu beli geblek mau beli kayang konon. Assalamualaikum. Tamu keselewa-lewa kuno. Hari tamu beli selewa-lewa mah Rudi beli kayang konon beli gelem modar bocah kuonku. Tilika ada bukan wong mesap. Assalamualaikum. Lah Warahmatullahi wabarakatuh. Ya bener. Ayo rakyat warga negara, Ya bener. Pancasila dasar negara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mendiwungi. Sengit bae rang delengna tamu kin bosen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bener. Ayo rakyat warga negara, Pancasila dasar negara. Main Anda diwulak-walik, Wali. demen rangda wong kene beli
balik Iya benar. Naik anda pinggir tanggul anak rangda raine makaya tuyul main anda orang untung demen rangda wong kene sikile buntung Diwalak, diwalik, dijengking enak banget. wis apa roda wis Hei, lalu lintas nyaking pistol. celana bentas kegeden bruto kopi aku anak polantas nyakingnya pistol bapak Resmo wis Ya celana bentas kegeden Iya benar. aja jorok akeh bocah jorok-jorok pribene polantas nyangking pistol celana bentas kegeden burut iki wis kesira mau kang ngomongnya apa je akeh bocah lembut apa roda apa pedati lamun roda di jarane apa rangda apa duwe laki lamun rangda di jarane los jarane sira tidak bisa bangsalan kayang konon mah jare dewe kemari aku apa sih teka-teka nembangku maksudnya pengen dadi dalang subhanallah Fred nah siraku pengen dadi dalang kayak jare waresmod gawa doglongku seseputan tinggi ya singaran wong dadi dalang kudu bisa nembang waduh nembang yo patur nembang baya Ah, ya bener nih kan. iya tah Wong seni aku udah bisa nembak. lah terus kudu bisa gemuyu Muyu. ya kebuyu maka ciliwil-liwil kudu bisa nangis Oh, wong dadi dalang ya kecil udah bisa cewot. nah kudu bisa muk-amuk nyewot bisa nyewot ya kudu nyewot kudu nangis maksudnya ku lamun bisa kabeh ku kuwen ku apa kudu ya percuma dadi dalangnya enda beli bisa eman bakal beli bisa nembang atesen asal teriman ya ning wira mendalan ya aja watir aja dipecat ya asal sire bisa nembang iya bisa nyewot iya bisa nangis iya nyewot bisa nyewot ayo ya bisa ayo sok tak coba dingin nembang apa Cewot. apa sira bisa nih iya nembang Oh. apa serok nembangnya sing kena dirongokakan kanggo wong desa Anu, lang semut. leng semut leng semut mana Rudi Apa sih kan? ki desa ki desa Desa- Paningkiran Hei, blok cabang cabang. iya Cabang bonjot. cabang blok Bonjol oh kini ke blok abang Risik. abang tak kuning abang duduk gak blok abang sira sih mau ke blok abang cabang blok Bonjol oh bojong cabang buyut bengkong oh iya bengkok iya serap Sok, nembang apa nembangnya ya sira sing ngarepan pengen dadi oh dalang konon nembangnya bisa nembang iya bisa gemuyu oh iya bisa nangis bisa nangis heeh ayo nang serap ayo malam mingguan cun jalan-jalan cun ketemu nangis gemuyu nembang malam mingguan cun jalan nangis gemuyu nembang nangis gemuyu nembang sowak kuno disiksa kayak konon bakal wong pengen dadi dalangku iya kudu bisa nembang bisa gemuyu ya nembang ditutugaken bisa dingin. nangis ya nangis ditutugaken dingin nangis ya kone mah akan ditutugakan mah kone ini lancar oh konon supaya bisa kabeh ku kayang kono oh iya iya cul cul lamun rang dadi dalang ki lamun kini Iya. sama makera toli payu kuno insyaallah payu wong kene geus pada ngarep-arep oh iya tah ya iyalah Ngarep dipendem. oh nanggape larang larang regane Ada balik ya?
Aja wadir. Nagrak. Aja apa mau nagrak-nagrak. Langka bocah. Kina mumpung ketemu karo wong desa. Desa Abang. Abang dak kuning desa Cabang. Kini Yo. peningkiran kini. Kian ki. Ki peningkiran lor. Oh kian ki. Desa Cabang. Blok. Wah buyut bengkok. Oh masyarakatnya dengan kompak. Kian ki. Panitiane semangat barang nanggapi sandiwara Wira Mandala. Iya tah. Sing bulak jati barang. Iya tah. Regane pira kono? Pira? Wah beli werus irama. 10.000. 10.000 ndak kuning sira nangkap topeng kedak. Anu malah sewu. Malah saya pengutane 200 upahe 300 upahe kini. Ya pira regane larang? Regane 30 juta. Larang temen ade. Larang. Iya. Aja sembarangan. Enak kuno. Ya insya Allah ditongtoning wong sepirang-pirang. Oh iya Rud. Iya bener. Iya bener. Bret. Kinki singaran wong kanda. Iya. Belas panjake oleh ga. Iya. Karena kinki ana di depan wadah omong sing sedulur-sedulur kabeh. Oh kian ki. Ya. Oh, Aduh. terutama saking PT Media Ring 1 Bantaran Kali. Kali Cimanuk. Iya ku kaliku, par kaliku. Iya kanggo AA Bobon. Iya. Oh, Bang Tarigan, Iya. Kang Dawa ku sana omongnya Kang Dawa ke. Mau ku. Uga kanggo Waresmod. Hah? Waresmod Wadoglong. Anak tah. Ku sesepuh Cantigi. Jaluk disenggol uga kanggo mamaku Sugiarto. Iya. Ku Paningkiran Kidul. Anak tah. Anak mamaku Darjono ku lamaran tarung. Uga Bapak. kanggo Pani Kang Silang Kuning. Paniti. Mama jadi bos Beko. Bos Dewa Ruci ajak lalen uga kanggo bos Rolista Kang Koleng. Oh konon. Spesialnya kanggo sedulur Singarahan. Siapa kuno? Kanggo mbok duane wulan. Anu tah. Nonok Ranti. Oh. Ayo nang. Redi. Kali siapa Aku Rud? mimi kaji cari nih. Ya sing duwe nok cince. Karo nokri nih sing ning kapal pesiar. Ya Ah, kangge nok rini sing dia kapal pesiar aja, Bro. kangge dokter Ludi. Ah, uga kanggo calon tuan rumah. Calon tuan rumah. Ayo denok bunda denok nyekar nang ning buyut bengkok nang. Kanggo ngormati panitia kabeh sing selalu semangat. Kang Ulis Bowo. Kanggo Mama Ulis Bowo, Bu Ulis Jabatan Medan. Ken Briling. Spesiale kanggo bos endok sing nunuk. Salame kanggo Papai Mame Nok Inces. Aye Nok Inces. Kang Dawa sing de Bantaran Kali Cimanuk. Bantaran Kali Kang Dawa. Waresmat. Asik. Aduh ampun tulung babuyut bengkok Nyingkene buyut. anak kudu lagi olah gawe Iya tah. kaya nungkep nokiin langit kelawan bumi nokiin nyawang pacar biar ganti kekasih Papai Nok Inces sing DSC Production. Kang Dawa yang punya Bantaran Kali. Ulah nyekar jaluk ke Panapura ulah nyuwun nok iin doane dijabah wong preman ulah dendam sampai kapan dilali durung sudi yen durung dadi sawiji aduh ampun tulung babuyut bengkok Waya. Senggol terus kanggo nok mila wong si sabar dewe yang punya Singapura. Bibiyuk. Sedulur singan ning Malaysia. Audio beri. Bundai wulan, bok tuane wulan. Yelisa. Aye. Yelisa. Yelisa. Sing duwe micet.
sing duwe micet, sing duwe micet, sing duwe micet, sing duwe micet. Baye, Kang Dawa, Aa Bobon, Bang Taringan, sing duwe micet bergoyang. Aye, Kasih cari ini. Nok Yelisa. Bok duane wulan, wong arahan, Nonok Randi Bapak Yadi, Bos Dewa Reci. Percuma simbangan disunat, yen kekasih yen hianat. Rasa gandrung tapi luyung, yen gerung kerudungan Sing duwe micet, sing duwe micet, sing duwe micet, sing duwe micet, Aye, sing duwe micet. Anggo Kang Dawa, Sinde Bandaran Kali, bareng Aa Bobon yang punya PT Media Ring 1. Ijo-ijo Nokui, godong Nokui, Nokui, iwak gede Nokui, campur Nokui, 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 Ambu si Nokui, beli Nokui, Nokui, penting Nokui, bisa ngalami. Nokui. Ngalami apa Sinde nih? micet ngalami kasih Mamai Manda, Mamai Manda, Mamai Manda, Mamai Manda, Mamai Manda, Jalur Mamai Manda, Panapura Mamai Manda, Mamai Manda, Mamai Manda, Bulan nyuwun sinde micet doane Mamai Manda, dijabah. Mamai Manda, Bola dendam sampai kapan dilalu. Durung sudi sinde micet durung dadi sawiji. Nanang Agung, Nanang Agung, Nanang Agung saya. Nanang Agung, Nanang Agung, atur kesuwun. Ayo kanggo Sinde micet. sing duwe micet, sing duwe micet. Senggol terus kanggo aya dina kuda dena. Nok Mila wong Singapura sing sabar dewek. Mimiyuk mimiyuk. Kanggo Kang Ludi, Eyang Erere, Papa Rere, wong Tugu Kidul semua berbahagia. Waye waye. Papa no Pinches, Mame no Pinches Sinde CS Production. Percuma simbangan disunat, yen kekasih yen hianat. Rasa gandrung api luing, yen durung kerudungan sarung Kang Dawa. Sing duwe micet. Senggol kanggo Bapak Resmon, Wadoglong sesepuh Cantigi, Kang Selang Kuning, Bos Dewa Ruci, sing duwe micet. Ijo-ijo godong kambili, ya iya iwak kening dicampur lami. Ambu jodoh, ambu si beli, sing penting bisa ngalami. Ngalami apa nih? Sintalan kasih sayang. Aduh ampun, tulung babuyut bengkok. Anak utuh lagi olah gawe. Mime Wahid Yayu Sarwini wong cabang emang. Durung sudi yen durung dadi sawiji nok iin. Aduh ampun, tulung babuyut bengkok.
pegawaian Mas Yake bener durung pasang teknik. kas pada ribut-ribut mau pegawaian Nah. masih pirang-pirang Fred. Ya, yuk kin baca kasih wening Bener. Kita ayo pada makan. Sedala maning bakal menjelang sholat maghrib. Nah, yuk. Kiai Suraji bakal kumpul santrinya. Kita melu sholat sembahyang maghrib.